main rodok sadu no mas. Sing arep diaturne judule yang padi. Judule benci. Benci. Mm-mm. Alias geting nih dah. Geting karo kowe mas. Masuk. Aja. Dak kuat lah gue. Kowe kok lucu to mas? Aku nak lucu nek kene kok dek. Mas bagus lucu jan. Aku ndelok-ndelok. Mampeleng lho mas. Gemes. Ya sok neng sentong neng lindi. Kok teko kono? Nek ora ngomong ngarep iki barang kok mas. Nek ngarep apa ya iso ya. Ya kalau mangsa. Kok mangsa ku ono-ono wae. Wis lentek anda semuanya. Saka mangga.